ati ada gelem. Aku yang ngkongko, urip rung tutuk ya modar. Semar mati, gareng cemplung ke kawah mati, petruk mati. Aku mengkari marani yang ngomai gareng, yu diutus kang gareng kan jaluk ke sertifikat. Marono ne petruk, yu kan diutus petruk kan jaluk ke sertifikat kaya lemah kaya di status ke aku. Sugih dadaan aku. Wis anakku tak kei metu saka polsek langsung tak kei lemahnya. Kayak didal nggo mendem. Ayo canggleleng apa ya semen. Ane terus kancaku sapa wis jajali. Engko nek pas gara-gara netepi kewajiban ora ndek kanca. Kilang-kilong kloap-kloap. Pawo ya. Piye ta iki mau? Aku kok dadi ramelu tuh aku ki kang srupan apa ya? Bapakku mati. Gareng yo mati. Petruk yo mati. Ceniningan. Dheweke kopi kok yayaan. Slama tanganmu kowe. Wes cilaka iki. Sapa sing arep tak jaluki tulung? Aku ning suwane ngersaning Sinun Prabu Puntadewa ya engko malah dunek-unekke. Luwe-luwe Ndara Werku Ndara. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip? Tidak dasmu. Yes. Ah, sarwa cilaka iki. Ndara Janaka tak lapori ya ngono. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip, Agung? Nyotong panu tak jembar iki bagung jelem modal. Ndara Gatotkaca tak lapori ya ngono. Ndara Gatotkaca Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Untir bayarmu. Monggo Ndara Gatotkaca kendel e. Barbati akeh mambengi Ndara Gatotkaca tenan. Yakin opah ra didongke kok. Apa ora bathi ning ijoli ayo kuwi. Sing parah ning kono kuwi. Nek wis ra apa-apa lah karang ya lakon tak sandangane dhewe. Oh iya. Aku ijin dhe Pakde. Pakde Togok. Menapa ora tak sowani? Aku wadul Pakde dhe. Adimu mati. Opo? Mana towo HP? Opo? Sing mati adimu Semar. Semar mati kena opo? Cemplung ke kawah karo adimu manek moyo togok terus nesu cangkeme kewer-kewer. Mana. Kaya gendira kae. Wes, men, tak lapor karo Pakde Togok aku. Nek ora ngono ndak rande kanca. Nek Pakde Togok ora iso mbudidaya, piye carane bapak slamet saka tangane Bathara Guru? Aku dhewe sing arep budidaya nyelametke bapak saka cengkremane mungsuh. Krana nalika semanten kacarita iki Lurah Togok nggadahi sesakit inggih menika. Pipis legi. Parandening mangke. Eling-eling tedhak turuning dewa. Blot dadal mokal lamun kaparingan panjang yuswa den adep ingkang rayi nenggih Ki Lurah Bilung Yasarawita sawetawis gunya sampun jagung nenggih Ki Lurah Togok semawon Ki Lurah Bilung dadal wonten ingkang paring pangandikan dadak sakoleng mangke hambuka mecah swasana Ki Lurah Togok ngrukmeng daya wijiling pangandika ing dering kababaring lisan. Jan-jane ana ngapa to Kang Togok? Kok pirang-pirang dina iki Kang Togok kaya beda adat saben. Pendak-pendak duwe juragan. Mongko ratu sabrang tekaning pati kowe karo aku terus golek juragan liyane. Ning iki kok ora ajak-ajak. Ngapa, Gok?
Nyura ono apa-apa lung. Eh, goroh kowe iki goroh. Wong biasane kowe iki nek ora ono apa-apa iki akeh lemu omong, akeh lemu gojek. Saora-orane mesti ngejak cangkriman karo aku. Aku iki jane wis tuwa. Ning kok gampang dibebeda rasaku ya lung. Dibebeda karo sapa? Ora karo sapa-sapa, ning dibebeda karo lakon sing tak lakoni. Lakon sing dilakoni iki tegese aku iki gagas karo impen iki, Lung. Impen? Heeh. Ameng impene kok tok gagas, Gok. Ora sah digagas, tur awake dhewe iki ya wujude ming batur, ming ponakawan, ming kawula cilik kowe karo aku ming wong sekeng. Nek gagas impen kok le kebangetan temen, upama awake dhewe ngimpi terus impen kuwi ana maknane, ana kelakone, ya wis ditampa kanthi ikhlas, ora usah dadak werna-werna. Ngono lho. Ngimpi apa? Impen kuwi ngembet karo adikku. Lho. Aku udu. Aku ki ya adimu to, ning udu kowe. Imben kuwi ngembet karo adikku ya kuwi Semar. Lho. Aku ngadi ngaren. Monggo kowe iki arang-arang ketemu karo Semar. Nek ora nderekke Ratu Gustine awake dhewe nyabrang ning tanah Jawa, ya ora ketemu karo adimu Semar. Kok dengaran iki tok impekke. Engko gek ming kangen. Ayo, nek pancen kowe kangen karo adimu Semar, sowan nang gone Semar. Neng Karang Kadempel kangen-kangenan. Rasah. Kok rasah? Nek ketemu Semar ki seneng, nek ketemu anak-anake Semar ki mretheli apa-apa. Aku nganggo kalung ya dijaluk. Aku aleman nganggo kalung ya loro. Men dikira wong brewu. Men dikira wong sugih. Ah, ya wis. Mbok ya dicelengi ora nggo pameran. Nganggo kalung loro kaya raine apik-apikan. Lah iya. Anggepe ora. Ditabung nganggo tuku mas-masan dienggo pamer-pameran. Oh ya lung. Ah iya. Mula ya dipreteli karo anak-anake Semar. Nganggo ali-ali ya mesti dijaluk. Nganggo jam ya mesti dijaluk. Ning aku ora kok kangen karo Semar. Impen kuwi iki kok kaya arep ana maknane. Maknane apa? Maknane ya arep lakon dilakoni karo adiku Semar. Lah kowe ngimpi apa coba? Aku ngimpi kok kaya-kaya Semar kuwi numpak kapal. Lho, arene Sumatera. Ora. Nek ngimpen kuwi numpak kapal terus dumadakan prau mau kasempyok ing alun gedhe. Semar iki kendang kapracundang kuntal kaprapal digawa bantering banyu. Nganti aku bengok-bengok sirku ngoyak karo Semar ning mergo aku ya ora iso nglangi ya ming tak nengke bae. Saya adoh Semar digawa ombak nganti ora ketok. Geragap aku tangi barengi kluruk ing jago ingkang sepisanan tandha yen to wis gagat bangun esuk. Lung, wiwit kuwi atiku kok ora tentrem, wiwit kuwi atiku kumesar. Ana apa sing bakal tumanduk karo adiku Semar ya lung? Dereng ngantos dangu sami mbawacana. Kasaru praptanipun Ki Lurah Bagong. Ingkang wis prapta bali wis maning Ki Lurah Togok mangono pangudas marani. Wah. Kula nuwun. Wah. Assalamualaikum. Wah Togok. Sapa lung? Nek suarane kok kaya anake Semar. Wah, ya kuwi anu ingkung kuwi lebokno kuwi. Sego-sego kuwi lebokno kuwi buah-buahan kuwi lebokno muar mangan entek-entekan kan. Wis teko Bagong dibukake ah ya ponakane kok ya. Ya. Wah, ngopo? Bukake wah, ada perlu sama Diko. Ya tak bukake sabar. Wis buka kok wah. Loh,
wis buka. Wis tak jugil. Ora ora edan gawe lawang kok dijugil kene le, kene go ngono apa? Ngono ya, Pak. Yo. Sembah bakti ku ya, Pak De. Yo tak tompo. Pak De Milung. Baktiku ya, Pak De. Ya, tak tampak Bagong, Cak Bagus. Kok omahmu wis beda, Pak De? Beda piye? Kok nyenyet? Ora ana apa-apa. Weh, gleleng. Kae dhuwur kae lukisane sapa ya, Pak De? Ayo lukisan aku nganggo sandangan Jawa. Weh, kok kaya celeng. Lah. Ya sekarang sing gambar ya ora patek iso. Mula ya wagu bentuke. Pak Dik. Apa? Aku ngaturke bekti. Ya tak tampa. Pak Dik mbilung mbok gawe-gawe wedang ngono, Pak Dik. Wah, malah di wong tuwa dikongkon. Ya, ya tak gaweke senengmu apa? Kopi. Ya. Pahit apa legi? Pahit. Legi ngopo? Kopi kok legi. Jane ana ngopo? Sepisan aku silaturahmi, Pak De. Yo, tak tampa. Karang ya suwe ora ketemu karo Pak De. Togok. Kangen to aku mestine. Oh. Menungsa kok. Lah iya. Sing angka loro aku ngaturke berita lelayu. Lho. Berita lelayu. Heeh. Sapa sing ora ana? Adimu ora cangkeman, Gong. Cangkemmu. Malah ngunekke, lha kowe iki tak ngunekke aku kuwi pakdemu nek ngunekke bocah cangkeman ya bener-bener to. Kok malah gending ngunek-ngunek wong tuwa. Ngene ya, Pak De, rasane sundhisik. Aku tak matur karo Pak De. Oh. Bapak kuwi nganu apa jenenge? Digawa karo adimu. Adiku sapa? Betara Guru. Lho, digawa sebabe? Ah, ceritane rak. Aku ki kepengin bangun desa. Apik kuwi. Kowe dadi pengareping kawula kudu wani bangun desa. Bener. Ning aku entuk sasmitaning Jawata, nalika bangun desa kuwi iso rancak niring sambikala, nek ditumbali ya kuwi ingkang winastan pelem pertangga jiwa lan jambu dipo nirmala. Ah bapak ngendika, bapak Semar ngendika, kuwi anane nang kayangan, bener wae, Dik. Bener. Kuwi panganane dewa. Arane pelem pertangga jiwa jambu dipo nirmala. Ah, terus aku pasrah karo bapak. Wis pan nek ngono mangsa borong jare bapak kuwi Sang Hyang Ismaya, kakane Bathara Guru. Mesthine bapak iso sambung rembug karo para dewa. Bapak terus matek aji pamengkang, pameling. Oh, terus Bathara Guru teko. Oh, teko ning ngomahku. Bapak omong, Bathara Guru gandeng Bagong ki ya ponakmu. Ki arep bangun desa ki ora tak bantu ora kelakon. Terus gurune muni piye? Gurune muni ngene iki, anak-anak, ngono. Mbok ora cremongan kok ngomong susung apa bang. Aku seneng nek Pak Dino suwi cangkeme iso mlembung. Mlebung dongkulmu mlocot. Bathara Guru ngendika ngene iki. Kakang Semar, aku sakula purun maring akelem pelen pertangga jiwa ning sekilone 4000. Pelen pertangga jiwa kok didolku ngomong sapa? Apa tenan kaya apa? Kaya iwak. Apa? Iwak brontake lho. Nek ana susu saya mlembung. Ning kula kepengin titah siji sing mboten nyembah kali kula, mboten tata krama kali kula kedah tata krama, kedah nyembah. Lah titah mau sapa, Bapak? Bapak kon nyembah karo Bathara Guru, kon basa karo Bathara Guru. Aku rak muring ta, Dik? Oh, mestine wong tuwa kok kon basa karo adine. Lah iya. Bathara Guru lak unek-unek ke. Lah jenenge kowe kuwi kewanan nek kaya ngono kuwi.
Bathara Guru kuwi dewaning para dewa kok tok unek-unekke. Sik, Pakde, salonmu dicilekke sik. Salon dhewe kuwi ngisori rong kaya horen. Horen dengkulmu mlocot ora. Aku nesuwi mergo aku mbelani bapak geger. Oh, terus geger perang rame kae dewa-dewa kalah karo aku karo Gareng karo Petruk. Aku Bathara Guru kuwi maju nggawa drei. Gundrei lambemu kuwi wong. Gawa cestri sula. Aku mundur mlayu. Bathara Guru adreng arep mateni karo aku arep cemplungke ana ngendi jenenge wadhe sing go nggone nyiksa wong kuwi? Ngendi? Kuwi lho. Apa jenenge? Kawah. Kawah Sikidang. Ora Dieng. Kawah Candra Dimuka. Kawah Candra Dimuka, bapak ora trima. Wis Bagong tak wakilane. Gareng ya ora trima, Bagong ya tak wakilane. Petruk ya ngono, Petruk ya makili aku dadi jak munggah nang kayangan, Pakde. Piye perasaanmu, Pakde? Mula aku sambat karo Pakde Tommy. Togo kuwi supaya bantu karo bapak aja nganti bapak tekan ning sirna, Pakde. Manikmaya kok mesti ngono ya. Mula kok tak kandhani ya, Gong, aku sajeke wiwit medhu ning jagat ya aku nek kon ketemu Manikmaya kuwi moh. Mergo nuwun sewu, arepa kae diwaning para dewa ning atine urung resik. Lah iya, aku iki ya gumun. Kok bapak kok ning jagat, Pak Ditogong ning jagat kok lek Manik, lek Manik sapa? Ora adine bapak tak aku nang ngundang lek Manikmaya kuwi kok gedangkrang ning kayangan iki lho. Kan ora adil kuwi. Mergane ya mergo Manikmaya le sengit karo aku, sengit karo bapakmu kuwi wis jaman enom. Lah kok Pakde dadi elek? Ambien aku mbiyen kon diapusi karo utawa digawe dikrenah jenenge dipitnah. Wah, karo Manikmaya karo bapakmu kuwi aku dipitnah. Wong aku ming gojek, ming ngajar atau sing balung mleting kulit. Dilaporke ro bapak Sang Hyang Tunggal. Monggo ning laporke Manikmaya muni. Kae Tejomaya karo Ismaya do gelut kepengin dadi diwaning para dewa. Sang Hyang Tunggal nesu. Sang Hyang Tunggal sapa? Bapakku, ro bapakne bapakmu kuwi mbahmu. Weh, isih urip? Isih. Arep rono. Lho. Ngerti dalane apa? Ngegrab. Ora diterke. Ku tak omong ceritane sik to. Ha iya terus piye? Oh bareng ngono aku didukani karo Sang Hyang Tunggal. Didukani karo Simbah. Heeh. Tejomaya Ismaya kok kelakuanmu kaya ngono. Padha regejegan ming kepengin dadi diwaning para dewa. Kowe tak dadekke diwaning para dewa nek Tejomaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon. Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus aku ya niat gunung mau arta untal cangkemku tak ambake nganti kepleh-kepleh kaya ngene. Mbok sok diwiru, Gek. Cangkem kok diwiru, men rapi ngono lho. Ah bapakmu ya adreng wedi dawing wong tuane pagering gunung sisih wetan diserot, mula separo gunung mlebu nang wetenge bapakmu kuwi, mula wetenge kepleh-kepleh. Terus dadi elek kabeh, terus dikon mudhun ning jagat sing dadi dewa Manikmaya. Panjen kae kesasapan jiwa, kamanungsan tegese kesasapan watak sing elek. Mula tekan sprene janjane Manikmaya nek karo aku kuwi ya gething, mula aku emoh nek ketemu karo bapakmu ya gething. Mula bener jagat iki ana siji wong sing ora nyembah karo Bathara Guru ya mung bapakmu kuwi. Aiyo. Iki bapak wis digowo karo Bathara Guru ditumpake patroli. Karo Gareng karo Petruk. Ra urung mung dipatrapi paukuman karo Bathara Guru. Apa? Aku njaluk tulung wae. Njaluk tulung apa? Gandheng kowe kakangne bapak. Mbok bapak ditulungi, Pakde. Mesake. Nek tenan-tenan cemplungke kawah. Aku rak kelangan bapak, aku rak kelangan Gareng, kelangan Bagong to, Pakde.
nek aku sing munggah neng kayangan ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan, Gong. Nek kowe arep bantu ro bapakmu, kowe tak dandani, kowe tak bantu. Dandani cara apa? Ya pokoke manut karo aku, tak dandani wong sing mlebu metu neng kayangan ning ora ana sing ngelikke. Sapa? Dewa? Ora. Titah wae. Ning kowe gelem ora? Sing mlebu metu kayangan dadi kekasih ing dewa kuwi ming bendaramu Raden Janaka. Mula kok tak dandani kaya dene Raden Janaka. Oh, ana wong tuwa tak plintir cangkeme tenan. Ketoke aman, ketoke tentrem. Engko nang ati Janaka sing tenan ngerti. Apa ora dipecah sirahku? Daramu kuwi wong awas, daramu kuwi wong pinter. Nek ngerti kowe sing dadi Janaka ora ora nek nesu malah sajake seneng. Rupa lae beda karo wadan saben. Ngono ya? Heeh. Ha wis apa-apa wis. Bagus ya aku. Bagus kaya Raden Janaka blek ora geseh. Wah. Are golek rondo sih. Aja dienggo kurang ajar ora sak penake. Lumayan ya nyaut-nyaut siji loro. Wis padhe dadi sabda padhe. Yo, saiki kowe sedakep. Ning ngono wis dadi ora gleleng lho. Ora, ora tak nggo nulungi bapak kok gleleng. Wis yo. Tak suwunke karo sing gawe jagat muga-muga iso kasembadan penjangkamu. Iso wujud Raden Janaka kowe le, anakku cah bagus Bagong. Heeh, oh, Pakde. Moro Sang Arjuna esmunya esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahe mungsu ong ong niran bodho kadang ayu toyo wanta ong lho apa ora gleleng piye saiki to rasake awakmu piye. Edan kaya bar perawatan. Tanganku halus banget ya, Pak De. Aku iki wis dadi Janaka kok podha, Pak De. Tegep. Malah kurang ajar ta iki. Wis baguse ora jamak kaya ngono. Lem-lem perjiwatan boyo mira boyo ingsun. Sun remuk dadi ndika. Wong ayu. Wong ayu jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkur. Iki ana baya kok iso ngadeg. Malah kewirangan taga kowe. Wis kowe munggah ning kayangan. Munggah ning kayangan mlebu metu kayangan ora gelem ana sing iso nyegat karo kowe. Arep ngopo? Arep suluk. Rasah. Rasah nganggo suluk, Pak. Ming mulat mara ngono ta nek Janaka iki? Hooh. Ing wah. Sik kok suka tenan iki sing mlebu ning awakku iki. Apa? Kewan cilik-cilik iki lho. Heeh. Cengelke to, cengelke. Ha. Kayang siren sawetawis. Merisie, marai ora iso konsentrasi. Dia we mutiara. Ya.
Ngono ya, Kang? Nggih, nggih. Wis aku tak mangkat nang kayangan iki ndak salah ketinggalan bis. Munggah ning kayangan, Gong. Sing ati-ati ya, Gong, tak dongake muga-muga kesempatan nggonmu nyelametke wong tuamu. Iya, Tugeng. Mbilung. Kula wonten dawuh, Ndara. Bereke ditambani. Tukokno bedak Doris. Bedak Kirik, Mbilung. Oh, tak basanono malah nyelekit ning ati. Wis ngono ya padhe aku nyuwun pamit ya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Semoyo Kakang Semar. Piye Bathara Guru? Aku saiki wis ora kaya biyen. Aku wis lungguh ngisor. Ya mung nggonku arep ngaturake tata krama sarana atur basa krama. Ya mung kudu nata ati dhisik manik moyo. Kakang, samangke estunipun sedaya menika namung lelamisan. Krono menopo, kulo adri, wiwalating diwo, menawi ngantos kulo meksa dateng jengan diko kakeng. Supados ngelenggai toto krami datengin kengerayi pun manik moyo. Kakang menopo yang sampun laturaken meniko kulo jabel. Malah sak mangge, Kakang Semar, kulo derekaken rawuh wonten ing kayiwangan. Sayekti sak mangge supadoso. Kakang Semar saged ngraosaken kanikmatan ning kahyangan. Lah piye to? Lah kok kowe molak-malik ki piye jare kepengin ngukum karo anakku Bagong, aku wis dadi wakile wis saguh. Aku mbok kon nyembah aku ya bakal nyembah, mbok kon basa aku ya bakal basa. Supaya apa sing di
gayo dening anakku Bagong bisa kasembadan. Sampun-sampun. Kakang Ismaya sampun ngantos dipun penggalih babagan atur kula ingkang nalika semanten mapan wonten ing jagat. Namung sak mangkis estunipun atur kula menika kala wau mboten lair kandhasing batos Kakang Ismaya. Wah, lah terus inggih sejatosipun sak mangke malah keparenga dinten sak mangke gandeng Kakang Ismaya sampun mapan wonten ing Kayuwangan. Monggo kinaryo tondo bektinipun kadang taruna tu meraping kadang werda. Kakang Semar, sak mangke kula sugata wujuding pelempertangga jiwa miwah jambu diponirmala. Kakang Semar ingkang estunipun menika dados jangkeping dewa kedah ngraosaken nikmating pelempertangga jiwa menapa dene jambu diponirmala kakang. Wah. Wah, ora ngomong nyono lah kok dadi Malik Grembyang kowe Manikmaya. Waduh. Ora sida mati to. Oh. Lah piye? Bathara Guru paling pangandikane kabeh mau ming lelamisan. Ora kandhas lahir batin ki. Wah, ya yes, matur nuwun. Malah bapak dijak maem pelem. Kowe doyan ora? Oh, doyan peloke. Doyan tetepan reng aku. Ambal mertangga jiwa ya ora doyan piye. Mertangga jiwa ki darane para dewa kok. Menawi Kakang Semar estu kersa mangke sugata menika badhe dipun aturaken anak kula pun Bathara Indra kakang. Lah nek aku ki mengkari manut, aku ki mengkari manut. Nek mbok paringi ya tak tampa dene ora ya ora apa-apa wong. Alamku karo alammu ki wis beda. Kowe neng kayangan, aku neng donya. Ya jaragan aku pancen durung tau mangan pelem pertangga jiwa jambu diponirmala iwa dene mbok paringi. Aku ya mung iso ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Manikmaya. Indra, kula wonten maring adhawuh. Cawisna pelem pertangga jiwa jambu diponirmala dimen didahar dening Kakang Ismaya kaya ingkang wis ulun dawake lawan jeneng kita. Nuwun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit pulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra. Monggo Kakang Semar. Kula aturi ngrahapi pemertangga jiwa lan jambu diponirmala. Kakang Nayantaka keparenga. Kula aturi ngraosaken nikmating dedaraning para jawata kakang. Apa ya anak-anakku mbok keparengake ngrasakake. Nadyan Ula Garing lawan Petruk ugi kula. Dawuh supados ngraosaken nikmating pemertangga jiwa lan jambu diponirmala. Waduh, matur sembah nuwun pukulun. Dene paduka kula sampun kepareng paring palilah kula ngraosaken wujudipun pemertangga jiwa. Matur sembah nuwun pukulun dene sampun paring-paring wilah dhateng pun abdipun Petruk. Ora usah dadak sangga runggi walangati. Pono kawan Garing apa dene Petruk mara gage ora hapono. Ya to laruta saking godha Sang Kurukula. Ya namo toso Sang Sri Ing Kilurah Semar Nala Garing tuwin Petruk wis datan anggraita nalika semanten Rahab ngenyo andahar wujuding pelempertangga jiwa jambu diponirmala. Para ndri mangke datan graita bilih sampun dipun campuri wujuding wisa darubeksi miwah racun. Sawise ngenyo andahar katingal bingung-bingung Kilurah Semar Badranaya tuwin atmaja kekalih Gantaka plak kapidra datan ing Purwadasina. Thank you.
Kang Semar Petruk apa dene garing kita orang ngerti lamun kabeh mau wis ulun campuri nganggo wisa racun aja nganti astaning Manikmaya keregetan kelawan ku andaning kadangku dhewe Indra wonten timbalan papakno ana ing pinggiring candra dimuka samengko wayaning mangsa kala ulun pribadi ngebakal nglundhungake ku andaning Kakang Ismaya garing apa dene Petruk ana ing telenging kawah lho niki ngestaken dawuh paduka pukulun ora ana ingkang ngepalangi marang kalandraning Bathara Guru. Titah ingkang ora gelem nyembah, titah ingkang ora gelem tata krama. Ya kuwi kadangku tuwa dhewe Kakang Ismaya Wusirna margolayu. Mung kare nyemplung aku ning telenging kawah candra dimuka. Nonamit pasang Kalimantan be. Tinebena ngila duni dumawaing tawang tawang pikulan pikulan. Kula ingkang sowan pukulun ingkang wayah pun ing madu kesmo pun Janaka ya Sumarta margono kumbang ali-ali pilikiti ya sang kunti kuntilisir ingkang sowan pukulun kocap kacarito gaimit kecap campuri merica prapraning Raden Janaka nyerbeba pindo soto lininting soto manggih kromo kromo dibeja Bukulun, kula ingkang sowan, Bukulun. Kekatone, cuk, cuk, ane watone, cuk. Apa ya lali aku kaya apa ini? Prr. Lapar mano emabur. Enak kowe. Ane, nana. Endai. Matinge na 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 ekadama ane mana endai manoe na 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 perkleper manuhe gundul Om Ilaheng Mas Tunomo Sidam Sekaring bawono langgeng iki kaya titah ulun Arjuna Mekaten bulun Arjuna padha kanthi raharja sak praptanira Mulan mula sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkah mungsu niran padha kadang ayu toyo antale toyo kasinggian mekaten bukulun lingking wayang ing madu baru Kula pun Arjuna Bukulu Wayah ulun Janaka inggih pun permadi Iya permadi inggih pun Kunti Dewi Batsuk Kunti Dewi Batsuk inggih Margun Bapak Ependi inggih Raden Suparto
Iya, ulun ngerti jeneng kita kuwi cacahe pirang-pirang. Bu ulun jembah kula kunjuk ngerso cenil lo paduka. Iya, ulun nampa. Akarya bombong. Tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampan ono. Ulun mending ngejimet mari pindhening kesendhet-sendhet. Arjuna ngonten timbrane ngadhawuh. Ono wigati apa dene jeneng kita suwan? Janaka kok ngorok kok kaya sekaten. Arjuna wonten dalu. Apa to sababe jeneng kita sowan? Sebab akibat. Sungun kula ing sepisan tekun namung badhe nyuwun pirsa. Iya, Arjuna apa? Menapa sababipun? Dene Pak Rebo lairipun dinten menes. Arjuna kita kuwi sowan dewa. Aja sembrono. Bukulun. Sowan kula sumaduke wong adi. Bukulun. Mboten sanes kejawi namung ngupadi wonten pundi ponokawan kula. Ponokawan sapa? Ai. Ponokawan kula bukune. Ponokawan sapa? Baron kalih bagi. Pono kawan kita ateges ya kuwi Semar Garing lawan Petruk kesinggihan bukul awit kula mangertos bukul bile kula nampi pelaporanipun masyarakat saking kalang kejembal bukul bile kakang Semar Garing menapa dene Petruk minggah wonten ing arti siulaulu. Inggih menika kayuwangan Suralaya. Pukulun kula nyuwun dawuh. Menapa pukulun prisa dhateng Kakang Semar tuwin Kakang Garing lan Kakang Petruk? Arjuna wonten dawuh. Ngerti yo. Pancen Semar Garing lan Petruk sowan ning kayangan. Lha. Menawi mekaten leres kita bisa ngerti sapa sing maringi pirsa Mak Irek. Menika klebut paranormal ing kene. Mekaten bukulun. Ngerti yo ingi yento Semar Garing lan Petruk samengkulun papanake ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka. Aduh bukulun kaya menapa mboten dipun papanaken wonten ing pinggiring rut kemah. Sabab Semar Garing lan Petruk bakal ulun cemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Arjuna pemikun sing kenceng banget kelap-kelap gantong lerkin bener ora iki
mana gol? Bumi koncang kancing langit gelap-gelap katon lirkin sang risang mawek gandung gandung acuk lirkin sang risang mawek gandung sabaran katulukir moyak mayik Arjuna ngelunten baningan jauh kena ngopo sebabe kita tuh muli ngadeg jejeg podo kalawan jeneng ulun bulun kulum buten narima akan dini bulun sampun mantun gendak sikoro kalian pun gagang Semar Garing Meruput dini Bagong kulum buten narima akan sabab Semar Garing Petruk menikopono kawan kulum kulum buten narima akan bulun mulai bulun badi mencai dateng gagang Semar Garing Petruk kula suwun sampun ngantos sedaya dipun pejai mangke menika pejai sedaya peteng sanget kula. Kula suwun kanthi sanget paduka pukulun menapa menika mangsulaken ponokawan. Mulai mboten mangsulaken paribakso kula wantun kan paduka pukulun sesembahan kula pukulun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Kula ingkang boten narimaken lawi saged kahyangan badhe kula obra-abri kula. Arjuna, yen ngono kita wis wani lawan jeneng ulun. Gange menapa kula kedah ngetingalaken dharma. Dharma. Gange menapa kula kedah ngetingalaken dharma wisata santai. Gange menapa kula kedah ngajeni kan paduka pukulun mlai pakulun pakulun. Sampun boten saged dipun ajeni. Kula ingkang boten narimaken yen ngono kita bakal ulun tibani guntur geni guntur angin. Lebur tumpur tanpa dadi monggo kulun kula trimaringaken guntur cuci motor guntur geni guntur angin boten ajir. Arjuna kita kenggonan apa teko kita ora temomo wujuding guntur geni guntur angin kula sampun kenal guntur langkung saking selangkung taun mula guntur mboten purun nemai dateng jasad kula yen ngono kita bakal tampanana cestri sula kelakon jeblug dodo kita janaka. Ono babar pisan lah kok Janaka kok digdayane kaya ngono. Lho iki teko nang kene nah. Eh kosek kosek, lho kosek iki kita omong apa? Aduh cilaka iki aduh. Wah keterucut iki. Wah wis. Kosek kosek. Konangan kowe ta. Ayo mau omong kok jur kaya ngono kuwi. Kula ngaturaken bekti kula konjo bukulun, kula ngaturaken bening kula konjo. Sembah mampet ulun kunjung sing pegelen. Hei, serasa digawe-gawe ulun ngerti kita sapa ya. Aga iso dadi kaya ngono. Nggih, pegelen. Kula kepengin nyelametaken dhateng pun Bapak Semar. Ayo, Janaka kok nyebut Bapak Semar. Ah, wis konangan iki. Wis pun kula bloka sutane sama nggih omong-omong jitet cangkeme. Hei. Dewa arep dijitet cangkeme. Bapak ulang teng pundi pulun? Lah kok iso dadi Janaka piye? Wis oke sing bantu. Wong apik niku bakal oke sing bantu. Bapak ulang teng pundi? Bapakmu didokok ning pinggiring Candra Dimuka. Alah, Pak, kole kani ngaya temen. Den klumbruk kok kumban. Modar kabeh. Semaris mecicil. Petro lambene wis banyu.
bareng mripate wis drubung laler. Edo mati kabeh. Dewa, kula nyuwun pengayoman bu kulon. Kula mboten kepengin bapak kula sami pejak kados mekaten merga pokal gawenipun tukulan Sang Hyang Bathara Guru. Kula suwun kengersanipun jawata. Ingat ingsun semedi. Ora pati-pati weruh bareng apa wae. Ora pati-pati ngambu gondo apa wae. Ora pati-pati kumecap. Ora pati-pati mikir apa wae. Ora pati-pati obah darang kelut bener wae. Muga-muga dewa ngijabahi apa sing dadi panyuwunku. Akan panuwun Gus. Sampun kepareng mitulungi dateng kula. Nyunulu gering. Ora dadi ngopo. Ya mergo iki wis dadi kewajiban ing bendoro marang ponokawan. Nun nggih. Ora ngaturaken panuwun, Den. Tiba wedha-wedha kagem sanes. Kula ngaturaken panuwun, Dara. Debro. Petro. Iya, Petro. Ora popo lagu dadi. Iso padhana ing pinggiring kawacandra dimuka. Do adem po piye. Mboten darane bakal gawe nempuk karo Bathara Guru sing kula ali bapak ali Petro disirnakke. Aku dadi terus Ndara sing iso milu jengke kali kula. Iya, panjenengan ana pitulunganing dewa. Dewa sinten, Ndara? Dewa gedhe tur dewa. Ya omongane kok kaya ora Ndara Janaka ta iki. Hooh, kok rumah saku kok kaya gedhe ning gegeden. Justru. Kok sik tak deloki. Wah piye? Tak deloke. Wah. Piye? Welah setan kok. Lah bocah iki entuk sandangan saka ngendi to? Eh wedhus tenan kok. Sapa ta, Pak? Wah, terbelok iki. Wadut ora. Lah kok dadi iso dadi kaya ngono? Sapa to, Reng? Wah. Apa piye? Ndara Janaka? Apa? Muni apa iki kok cangkeme kaya ora kompak. Apa nulo garing? Nulo garing. Matamu kok kaya rating. Rating Honda 70 mesti. Sing sok ngunekke kaya ngono kuwi, sing sok ngunekke mata kaya rating Honda 70 ki meng Bagong. Ayo. Ayo ngaku kowe. Sakarmu oleh ora apa-apa wis mangsa barang sakarmu wis bebas wae pokoke oleh imbal nek perlu imbal. Nah lha kok dadi Ndara Janaka. Wah jan wis iki kok dadi mboh. Ah Ndara muni mboh ketok. Oh iku dene matur nuwun karo aku wis tak uripke. Semar barang kuwi malah. Wah iso wujud kaya ngono iki apa? Ambo, wis ora usah sadha takon, sing penting aku lakon bengi iki. Oh iya. Terus turun lakon piye? Iki ngene, Truk. Piye? Kayangan suwung. Lho, Abathara Guru. Wah, wedi ora aku. Lho. Ngopo? Wah, domongi kok. Dhewe ngetokke guntur geni guntur angin. Aku ngetokke guntur cuci motor. Heeh. 5 kali cuci, 1 kali gratis. Wah, semprot Bathara Guru kontal. Apa? Saiki Sela Kandawaru Binangun suwung. Ah, terus aku sing arep nggoni. Ya.
Apa kira-kira isih kurang kanugrahaning kadewatan ingkang kita tampa? Lah kok kita gawe wiranging Manikmaya Arjuna ingkang sekawit kita sowan ana ing kayiwangan. Gawe wiranging Bathara Guru teko saiki wis mapan ana ing kene. Lho, janaka ana perkara apa? Bu Gulung. Kabedhau dodho kula kapendheta manah kula nembe menika kula mapan wonten ing papan mriki. Mila nyuwun pangapunten. Kulo sepisan kemawon dereng minggah wonten ing kayiwangan. Lah banjur sapa wewujudan kita ing kemapan ana ing kayiwangan Janaka? Biar modar. Mutar. Mutar. Gegek sebar. Kulo kepiye kakak? Iki kok aku kok ngedep kocor rias. Janaka nonton dawuh kurang ajian. Sami jebles kalian kula kok Prabu. Ya kok sik ning ngrasane susik. Ora sane susik lah aku iki gumunku kok. Janaka kok ditutke ponokawan, mongko ponokawane kok ora ganep. Kowe mundur sik. Badhe kula suduk mawi curiga. Badhe suduk. Duk genti ayo ti tino si mundur sik mundur sik nggih ngestaken dawuh tak rembuke aja kuwatir kadanging pun ngakang di Mas Arjuna opo Arjo sinuwun ndoro ati kuku blabu Koko Prabu semban kula kok ora bejimet ndeng kula. Koko Prabu ngaman kula. Koko Prabu ndurawati. Koko Prabu. Ming menika kok Prabu kok mengap ambane kok Prabu. Janaka wonten dawuh. Piye? Wonten dawuh. Lah kok si Adi nang kene? Nggih sampun sawetawis sama Prabu. Piye? Sampun sawetawis sama Prabu. Si Adi ngopo nang kene? Dharma Wisata. Alias Pegenik. Wis konangan ya iso. Omongane ngawur ngene. Arjuna. Janaka. Kula wonten dawuh. Kowe iki nek tak timbali nek aku seru-seru mesti kowe ya seru wong kowe karo aku iki ra iso pisah. Arjuna, lonten dawuh. Iya. Iya, konang. Wah, mudhar ora awe. Wis candhak. Wis aja tok kapang-kapake, aja tok kapang-kapake wis. Sinten kok Prabu? Asu. Sabar, ora kena nesu. Tak pecah sirahe. Aneh lho. Sapa? Sapa? Kresna sapa? Kowe pengen ngerti? Wah, jiang kae. Kebantinge men modar. Wani modho rupa karo adiku. Oh, apa iya? Malah guyu. Aku dara kok guyu lho. Guyu ya wagu. Ora wangun. Niate piye? Ah, nek kula critakke dawa. Lah niki nyametke kula mergo kula diracun kali Bathara Guru. Lho. Bathara Guru ngracun karo kowe. Iya, Kaka Prabu. Nara tak selamat ke Kakang Semar karo Kakang Petruk karo Kakang Gareng Semara iso urip mesti temekeng Pralaya Kakang Prabu Kakang Prabu Ndarawati iya Janaka aku ngaturke panuwun ya Janaka tiba sepadha-padha Koko Prabu mbok dipun dawuhi salin kula isin
engko dhisik lesain men ngenteni karo sing tumindak ala. Ning tumindak awon, Sang Hyang iku lon manik moyo men rawuh nang kene dhewe. Ngopo ora sira pateni wong kang modho rupa. Dara guru teka meneh. Nanteng karo Janaka. Gong, rasah wis ora. Aku isih ora trimo. Ngguk karepe dhewe panas maneh jaja. Iki le metenteng ora ning ndase bapakne. Ora rega rasane nganti kok nek ora ngajer-jer kuandamu Bathara Guru. Wah, bocah kewanen karo Bathara Guru. Bagong wis sabar. Pukulon kula aturi ngemutaken dateng Bagong. Kula ngertos sampeyan ingkang momong anak kula nek mboten mangmong anak kula ora bakal lampu digdaya kaya ngene. Manik moyo wonten dawuh. Coba ulun tak takon, yen to lelakon ingkang kita lakoni kaya mangkene mau, dosa sarta pidharane kudu apa? Lamun ora ana Bagong ingkang ulun mong, Semar Petruk lan Garibus tekaning pati tegese kita mentolo mateni kelawan dulur kita di. Kita mikir pun api mboya. Inggih, Bu Kulo. Inggih kula nandhang kalepatan. Kula nyuwun pangapunten pukul. Mboya lawan ulun kita njaluk ngapura, nanging lawan kadang kita Ismaya. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Ya ora apa-apa. Sing wis ya wis ning aja mbok baleni ya. Inggih ngestaken dawuh. Petro, kula nyuwun ngapura, mboten apa-apa. Nula garing ulun nyuwun ngapura, mboten apa-apa. Pukulun santai mawon. Niku klina disegawe sengsara wong kok pukul. Bagong ulun njaluk ngapura. Kampiye! Ngapura, Bu. Ya ngapunten. Mboten kelingan nek sampean teng ngajeng kula. Nek ora Bagong rak ora ana to. Mbengok seru banget kok ning mburine Iwang Pikulun padha weneng. Nganti kaget Iwang Pikulun padha weneng. Jaedan. Napa-napa niku dipikir pukul. Mengko ana wong njaluk pertangga jiwa jambu dipun lok ra entuk. Hei piye ana? Dene kalah karo aku. Mergo ulun momong kita. Lho kudune sing tak momong ki cah cilik. Wus. Agung. Nun pukulun. Ora wedi lan ulun. Takut pukulun. Aja sembrono. Dados apane? Padake lagu wae. Manikmaya ulun kanthi ana ing ngundarandir bawana. Unen wigatos menapa akeh ing bakal ulun paringake kalawan jeneng kita lan ulun paringi pangandikan ingkang akeh-akeh. Mergo pendak-pendak kita isih katarungku hawa nafsu. Pelempertangga jiwa jambu dipun nirmala, Bagong men nggawa sak karepe. Sak oke-oke lan sak karepe dhewe supaya dadi sarana mbangun desa. Bagong, nah aja dintekke. Ampun kula gawake senso e. Ajeng tak tegor. Kulon mangke kula ngawat-awati dateng Bagong sampun atus kuatos. Kresna ulun pasrah. Inggih ngestaken dawuh.
Lah kok dadi malik aku barang. Ya ngapunten, ayo mendinggo srana iki kok. Ya wis ora apa-apa sok meneh taren. Taren sing ora entuk. Mbok wis langsung bae. Arep mampir nang Madukara kok gojag gajek. Piye? Arep mampir nang Madukara kok gojag gajek. Ayo gleling sithik to ya. Mampir Madukara ketemu karo Gusti Warasembadra. Kanjeng Paran anu apa rene Kanjeng Paran iya mbok pikirane sing apik wer karo bendoro arep kurang ajar Bagong ora kena kaya mengkono iya Sinuwun Darawati lho kowe iki wis ora kenggonan Sang Hyang Meneng kok isih ora bo andeng lali nang ngapunten Sinuwun nggih Sinuwun. Wah, mrene dak dasmu. Mrene nang wani. Ayo gleleng kok njur terus-terusan ora. Ayo gong mulai. Yo, iki sentok pelem. Kertangga jiwa, kemampo-kemampo. Nang iso ora apa-apa lah. Kemampo-kemampo truk, kowe doyan ora truk kemampo. Doyan. Aku sing rada bosok ya doyan. Kemampu ya doyan wis pokoke tak nut wae kok. Iki oke sing rada kemampu ya, Truk. Disenggat yo. Ya iya. Rasa kuwatir. Aku diturai. Aku diturai pelem sing mlenyok ya ora apa-apa. Peloke tak nggone mut-mutan. Mut-mutan jengkule mlocot ora. Jane sirmu piye to Bagong? Ayo mbangun desa. Mbangun apa? Mbangun mental dan spiritual. Lahir dan batin. Supaya desane maju. Oh iya, lah desamu ki triwe dadi. Oh. Kecamatan Pajangan Kabupaten Sleman. Bantul. Ngapa ya truk kowe nek aku lagi ngleleng kok kowe sekitar kaya seri ngono lho. Kaya ora entuk enggon ngono lho. Ayo ora kowe saking gobloke kok. Goblok kok dadekke lakon. Masalah sing njaluk. Dadi nek perkara tekan jam 3 iki wis kentekan lakon ya bubar. Ha iki bayangke arep perang terus apa? Kurawa ya ora melu pen dewane ya wis teluk, dewane wis ngaku kapok, wis menehi pelem pertangga jiwa, jambu dipo nirmala. Ha ta? Iya, lho kok ha ta? Nggih ta? Iya. Eh, sa bayang arep ngopo meneh iki? Piye, Bel? Aku tak malik Kresna apa piye? Eh. Aja dinggo ngulur waktu. Nek wis entek critane ya wis arep dikapakke meneh. Sura Sudira jane ingkang rat sobrasna tekan pengulang Darmasuci.